Tenan aku wani. Piye ya? Mbok kuwi lho. Piye ta piye? Wani ki nek Wani apa? Syukuran. Tuan apa? Iya ta. Nan ya ngubungi ya? Iki maksudnya arep syukuran piye? Ora ngerti. Syukuran kok Alfatar tapi gak sing kok kene panahe. Sing langsung sret ngono. Goblok. Aku sing Avatar. Sing kuwi gak Avatar. Kuwi ngene lho. Apa rambutmu apik ngono? Kira arahe kan ngene to. Lah rambutmu apik ngono nyapa? Risih. Pengen liane ngene. Nggih sing lucu ae to. Oh, bar gawe lucu-lucu. Dadi Iya, toh. nek ben ketok rambutmu diguyu wong. Oke. Ya diguyu cuman kan bendina ngene-ngene iki terus. Bosen ae to. Kowe pengen jajal? Sing aneh mate. Sing aneh tapi aja topenan terus. Oh, ora. Ora topenan ya? Ya. Kuwi kok jajal. Wong kene ekspresine wong kene reaksine wong kene kaya apa? Ya, supaya keretak ya. Ngubungi ya. Nendian ya, Bang. Yang bergalah. Ayo. Tenang ya. Ter kowe lho ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ki Caca ki kok aneh-aneh cukuran ki maksudnya cukuran piye ngono lho. Aku gak kenal. Kuwi avatar ndas panah kae. Heeh. Jangan ukur kentok wong mburi. Kenan ya. Tenan. Yo, seni lho Jon. Kamu dhewe apa karepe sapa to cukuran kuwi? Karepku dhewe akeh bahasan. Kae bro. Karek kowe wani ora. Jono wani pra, ngubungi. Lah aku ora ngene to tak pengen. Wani tenan ya we. Dinyo ngono lho. Engko baru terus semir Iya. Merah bang. Ya aku ya ora kira tua. Wah. Apa ora wani to? Ulan-ulan ana yang guyu kabeh dene wis edan ngono to. Kau. Kali iki wani ora. Dene cuma sepur genyangi anu kita rambut kacang. Aku ki wani. Ya lho. Nek Foto. engko nek ngatak nang cukran oh. Aku sik kadung dadi. Ya. Yo. Nah, aku tetep Avatar. Aku tak rencana. Tak Avatar. Tenan di Avatar aku. Nang ukur kentok. Iya. Oh iki. Kudu kene ya. Iya ya. Engko kene tok ngene tak Salah apa? Ora pinggir tok. dhuwur ya. Ya maksudku ngono. Ayo pengen Avatar. Wah, avatar. Yang pengen avatar sapa ta? Ya engko enek ngene to. Sesal syuting. Syuting piye? Wah. Kan gini. Piye? Wong takut dalan. Mas, serat dalan larane ngasena ndi karo ndase. Kan wis jalan. Iya. Jalan nyauri. Kan salamono awake dhewe kan nyapa to? Ngekeki ya omongane iki awake dhewe iki. Kae panah ya. Kayak Iya. panas kan Mas. Hmm. Kayak karo lurus. Iya. Biasa kan sing kene avatar. Di ngono. Iya. Penak ning ngono kuwi. Gawe wani apa? Lho. Nah, aku yo tetep wani. Ngantek mas kadung kuwi. Yo. Kuwi ya. Ora ngantek. Wae kok gas kawani. Heeh. Yo. Wani nek aku. Kan syukur nek bengi tutup. Ning gone Mas Ganteng. Elek. Elek Avatar ape Avatar. Enggak, tak pas sepodo. Engko aku ngene wae. Iya, aku kok Avatar. Ini apa nih sepodo. Iya. Sepodo. Piye? Ya Mas aja padha. Wani ora utawa we? Yakin wani to? Tenan ya? Ya engko tak kon nyeterjono. Hah? Tak kon nyeterjono. Nah, iki. Bergaleh. Syukuran. Iya nek. Oke. Saljuan ndi? Jono sing gawe mbuh ambil kacang. Ngomong penting ya. Penting apa? Ndak ngomong. Apa mau? Nah, poin lagi apa? Durimu apa ta? Silahkan juga. Mbok kayak kulkas adem mau seger to, Cuk. Iya, ada Mas. Jajal buka no. Tutupnya jajal buka no. Pokoknya ratu ya. Lah. Enak. Iya, Cak. Kerja. Tapi Piye? ora awas ngene. Heeh. Haji jono ngono. Cek bulan dia. Iya, maksudnya jono kok tak jae bisa. Debut aku ngene iki. Suka apa? Rambut kok biasa. Ngunuin buri dawa Ya pengen liya-liyane. Avatar ngono sangar ya ta. Iya. Kaya aku apa syukuran Avatar. Pantes porane pantes syukuran Avatar terus aku. Wah. Apa ya iya tak? Iya ta. Hujan bosan. Mbah mau menduk kan esok Hujan bos. kali banjir Bolowo kan Banjir ora, Cok? karo ta. Karo. Banjir. Aceh bos banjir tempo.
La la na na na. Apa ki apa ki? Yo, Sak iki ada jeluk apa tripod itu bebas renek no kan. timbang udan. Sambel kacang ya Mbak Rin. Dan empuk kan empuk. Ya. Buh lah. Enak toh sambel Mbak Rin kok. Kalau kata tak, Wong kok FPS ki apa to sing mbok buka ki apa? Wah, cah mau riyo terus aku. Sel nyauri kowe dhewe. Mbah ngojono ya tak kon ngono ae mbah kon apa wi. Penting karo jono ngono ae. Kuwi tuwek nek tukuran norno ning kene iki ki yo alah-alah. Alah ra ecek rawani to. Rawani. Tukuran udo apa piye? rawani deh. Ecek. Wes, iki lho, ngombe iki ngombene kena rasem iki wis matok. Timbang posisi udan we arep ora. Apa to? Iki dari cocol-cocol nang kene iki iso cangkem. Ya, sampe kata Mbak Rin ki. Gede, Bra. Tapi satu enak. Ya gak pedes tapi enak. Ini kurang pedes. Sampai lombok dhewe. Heeh. Aku Ngawur aku. Anggere wani gelut karo Mbak Sta. Nang kene ya wis padha dipangan ya lho. Ya sampe lu ambek apa to? Itu langsung kabeh pangan nyapa to kowe? mah. No. Ya kok mah. No kambing. No celeng mono kambing ndak to. Pano apa to? Pakno sayur to, kalau Pakno. Gak enak ya, Nur. Enggak. Omongan gak enak ya Pakno. Urung rasane lho. Sambel kacang kabeh padha ae. Tapi enak iki nanti ku. Asin-asine pedese to. Pas. Pas. Ini aku kurang pedes. Ya padha enak aku ya. Tapi enak ini. Ini aku kurang pedes. Yang sini nambahi cabai dewi. Alah lho. Sing kopok lho. Ora enggak. Iki ukuran iki maksudnya ukuran piye to? Aku urung genah. Avatar John. Engko tak doi. Akar karo kene iki sawar karo. Ayo. Korono arep ukuran ngono. Yo pengen awi roro nding ngene. Ayo. Nek njelo aku kan saiki cak oh. Ayo cak, ukuran Avatar jajal. Yo coba tak ngene yo coba padha to yo. Ya piye anu? Yo ngono. Sesuk ya. Tau tak mau ngene, jajal jono wani ora ngono kuwi syukuran. Bara wani ya yo. Ya aku wis tuwek, bukan ukuran. Tuwae malah sangar ya. Pokoknya syukur gundul terus dicat ora wani nek apik. Nah, kan dulu. Masa? Gurih. Lebih nomor berapa? 082. Kowe tak sepil tok. Enggak sepil. Wes mlebu njikokan. Ngarepin anu. Narep tuku Sambal kacang Mbak Rin. SKCL, sambal kacang Mbak Rin. Lo nomornya 082 334 41 07 60. Lek pesan enggak kulit. Saya Kak No. Ya, hujan-hujan rencana kan Mancing. kacangnya gak bisa bulan. Bulan. Yo. Wis golek kakak klinteng dari golek pentile. Bulan kan kalungane kan kuwi. Iya to. Mana Kan lagune kan wis enek. Bocah petualang ke. ya dibae harus iki. Dan Kena tak remote tak Pak. Tak oleh gelombang di ngono lho. apa? Udan ini. Ini nang gulope yo. Hah? Enek gulope. Ini Udan kan juga. yo ora gawe to, kene kan timbang jeplak Anu caplok kok. apa? Apa? Jujur ya. Jujur apa to? Mana tak kena mana. Dong kate ya? Enggak. Apa to? Sawi. Kangkung. Ora. Ya apa to? Timun. Timun ora gulupan ojo. Nah, Iki biar nganggo kangkung, iki dijelut kangkung karo sambal kacang ditunjuk nang godhong. Enak. Ya. aku ben adol iki. Apa pokok adol. Nah aku tahu tuku ngono ya. Jan. Negara sekolah ya. Gedung Jati. Kayak kerupuk kuwi, kayak gelupane
ganteng karo apa jeneng kangkung. Mas ganteng. Sekolah ya. Mas ganteng. Yo ndak Mas ganteng Mas Dian. Lagi kopi. Oh, mau pernah ngomong tadi. Tirpo tak. Dia timbangnya apa? Ambulan lah. Yo. Heeh. Karena aku tiga wes asam bulang. Pupuk iki dadi adone timbang dipangan coplak caplok pupuk. Toh ketang turu kalau. Pakai mari kan. Kenapa? Oh, alane ganjewo di ngene kene to we. Ya. Nah, bangun dingin. Enggak, maksudnya ki kakan darah apa? Kang darah. Normal. Terus. Kayak kakang duit mu kakang. Kalau guyu. Ora bos, jadi Mbak Sita dingin kan gak ngerti, aku juga gak ngerti. Kan juwagongan rasa-rasan mubeng ngono to, melingkar. Ya. Bar kan nguyo, bet nguyo. Bar nguyo wi. Balik ning jero. Loro ki nggo cai bathok kita kira bathok ki sembuh apa piye. Aduh peteng dedet ngono. Nah, akhirnya ambruk. Terus punya. Lalu tak gawa nang bareng. Jadi darahnya tak ngecek darah normal, cuma jantungnya wi detaan iki cepat. Terus dari bidane kesalan. Dikon leren toh. Makanya ya aku raise bakul Mbak Sita kesalan lebar jenenge wong tani lho. Iya. Bar ngapuk bar opo perbakulan. Mlaku kene kono nyelai motor. Jalan secara enak. Kayak kesalan. Tapi lagi alhamdulillah kalau coba cepet lah. Ini goblok lho, wong ngesim lho kok kono kena lho. Ngeto. Dah nyapa toh tak isane dah nyapa kok. Cangkem terus. Tapi lho ngesim kok kono lho gak kroso. Lah kok malah ditawon cangkem ngeto. Oh. Kalau wis alhamdulillah. Coplak caplok kalau pisan. Yo, lereno awakmu, lereno. Penakno. Ya apa toh? Tenang tak akhirnya pakai ini pokoknya tinggal konten ngawur bos pokoknya Ari bulang. bilang kasih itu akhirnya gimana tah kau tak inget yuk coba sapu kok tahan di pangan terus tak sama sambel Mbak Rin Ya. benar rasanya asin enak ngono bos jadi ngono konten tak akhirnya pakai sekian dan terima kasih ikuti terus video berikutnya kita tetap asoy salam sehat assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.